balik maneng podcast Sinau Budaya. Dino iki awak dhewe bakal ngerembug materi sing menarik banget, yaiku babagan tembang macapat, khususnya tembang micil. Wis ana narasumber hebat ing kene. Ana Mbak Septi, Mbak Amel, lan Mas Dani. Sugeng enjing kabeh. Sugeng enjing. Oke, langsung wae yo. Sejatine apa sih sing diarani tembang macapat iku? Apa bedane karo lagu-lagu zaman saiki? Jadi, tembang macapat iku jenis tembang tradisional Jawa sing unik, yaiku nyritakake urip manungsa. Bedane karo lagu modern, yaiku tembang macapat iku kaiket karo paugeran utawa aturan baku. Ana 3 aturane: guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu. Isine biasane nggambarake filosofi urip manungsa, saka lahir nganti mati. Walah, jadi ana itungane nggih, ora mboten asal nulis. Lah yen titikane pripun, Mas Dani? Ana apa wae titikane tembung macapat iku? Titikane yaitu kaiket paugeran, guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu. Basane nganggo basa Jawa anyar nanging diseseli basa Kawi. Lan isine babagan pitutur, kasusilan, dongeng, kabrajen wayang. Wah, tibane ana aturan bakune nggih. Terus gunane kanggo kita apa? Apa mung kanggo hiburan utawa ana fungsi liyane sing luwih wigati? Fungsine jembar banget, yaiku kanggo media piwulang, menehi pitutur utawa nasihat, hiburan, nyeritakake cerita utawa sejarah, lan kanggo nglestarekake budaya Jawa. Wih, komplit banget fungsine tibane yo. Lah yen sejarah pripun, Mbak, Mas, kok saged tembang iki dadi kondang banget ing tanah Jawa? Asal usule pripun nggih? Nggih, bener banget, emang akeh fungsine. Tembang macapat iki sejatine wis ana wiwit jaman kerajaan Jawa kuno. Nanging, perkembangane paling pesat iku nalika jaman Wali Songo. Para wali nggunakake tembang iki kanggo dakwah, nyebarake ajaran agama kanthi alus supaya gampang ditampa masyarakat. Basane nggunakake basa Jawa anyar, nanging asring diseseli basa Kawi supaya luwih endah. Wah, dadi media dakwah lan pendidikan nggih. Oh nggih, sadurunge awak dhewe mbahas micil luwih jero, sejatine tembang macapat iku jenisnya ana pira wae sih? Mbok bisa disebutake jeneng-jeneng supaya kanca-kanca ing omah padha eling. Nah, tembang macapat iku cacahe ana 11, Mbak. Urutane nggambarake lakuning manungsa saka ruh nganti mati. Sing kapisan ana Mas Kumambang, banjur micil sing kita bahas iki. Terus diterusake Sinom, Kinanti, Asmaradana, Gambuk, Dandang Gula, Durma, Pangkur, Megatro, lan Pucuk. Wah, jebule akeh banget nggih, lan kabeh mau ana filosofine. Nah, saiki kita mlebu ing materi inti, yaiku tembang micil. Terus, napa sih maknane micil iki? Napa filosofi, watak, lan sasmite iku? Micil iku asale saka tembung wijil sing tegese metu utawa lair. Tembang iki nggambarake fase nalika Jepang bayi wis lair ing alam donya, amarga nggambarake bayi watake tembang iki biasane asri, tulus lan kebak pangarep-arep. Mulane isine asring awujud pitutur utawa nasihat kanggo bocah supaya dadi wong sing utama. Sasmitane biasane nganggo tembung wijil, wiyos utawa medal. Oh, ngoten nggih. Micil iku tegese lair. Terus, napa saged Mbak menehi tulodo tembang lan maknane supaya kanca-kanca ing omah luwih paham? Iki ana tulodo sing apik banget. Isine nasihat kanggo para muda utawa satriya. Unine itu ngenten. Pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingang
Jatmika ing budi Roroh sarta asis samoberangipun. Wah, iku mau contone tembung mejel nggih. Nah, apa sing terkandung ing tembang iku? Maknane yaiku kita kudu eling karo pitutur luhur. Minangka generasi muda utawa sastriya, kita kudu duwe budi pekerti sing santun, tenang nanging tetep wasis utawa pinter lan cekati ing sakabehane hal. Wah, manane jero banget. Bayi lahir sing isih suci lan tinerbuka nggih. Terus kanggo paugeran hitungane pripun? Mijil iku ana 6 kotra kanthi aturan 10i, 6o, 10e, 10i, 6i, lan 6u. Contone yaiku poma, kaki, podo, dipun, eling. Ana guru wilangane yaiku 10, lan guru lagune yaiku i ana ing kata eling. Wonten. Dadi macapat iku dudu mung seni swara rek, nanging uga media kanggo sinau babagan urip, kasusilaan lan nglestarekake budaya. Jebul senadyan ringkes nanging isine daging kabeh. Matur nuwun sanget kanggo para narasumber marang ilmu sing bermanfaat iki. Sami-sami. Mugi Bermanfaat. Mekanten podcast kita dina iki, ojo lali terus tresno marang budaya dhewe. Matur nuwun lan sugeng enjing.